Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, amma ba'du. Para pinisepuh, para sesepuh ingkang satuhu binektenan, para tamu kakung mbah putri sumrambahipun para rawuh sedaya, maliginipun dumateng kadang besan miwah sedaya pangombyong ingkang satuhu kinurmatan. Saderengipun nyuwun pangapunten awit wonten ing mriki kula kumawantun gembel kamardikan panjenengan sedaya ingkang saestu nembe eca wawan pangandikan. Awit wonten ing mriki kula ingkang kadhawuhan matur pinangka talangatur saking Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian. Ananging saderengipun kula nglajengaken matur sumangga langkung rumiyin panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngunjukaken puja puji syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat dumateng kita sedaya sahingga wonten ing ari kalenggan punika kula lan panjenengan sami tasih saged makempal manunggal silaturahim wonten ing balai pahargyan kanthi manggih rahayu wilujeng boten kirang setunggal punapa. Para rawuh sedaya ingkang satu kinurmatan, dene atur saking Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian ingkang sepisan. Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian boten katalumpen ngambali ngaturaken pambagya wilujeng menggah rawuh panjenengan sedaya lan ngaturaken agunging panuwun ing mbok bilih panjenengan sampun kersa nglonggaraken wekdal miwah penggalian nuhoni panyuwun saking Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian. Dene kakoko kalih wonten ing ari kalenggan punika Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian sampun kalampan hana tepi darmaning tiang sepuh nuwun inggih hamargya putra pawestrinipun ingkang sesilih pun Roro Vita Claudia Ardana sarjana keperawatan, putra pawestri saking Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi miwah Ibu Haksari Kusuma Astuti ingkang pidalem wonten ing Puri Malang Jiwan 3 nomor 3 Colomadu Karanganyar ingkang sampun dipun jatuh krami kalian Bagus Hengki Setiawan sarjana kedokteran, putra kakung saking Suwargi Bapak Agus Sunarno miwah Ibu Sunarni ingkang pidalem wonten ing Kaliwuluh Kebak Kramat Karanganyar tentrem. Ing mbok bilih ijab saka bilipun sampun kalampan rikala dinten Minggu Surya kaping 17 Agustus warsa 2000 selangkung wanci tabuh 11 enjing mapan ing Puri Enggak Malang Jiwan 3 nomor 3 Colomadu Karanganyar sampun lulus narjonir ing Sambikala pramila kersanipun Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian mawantu-wantu nyuwun tambahi donga pamuji panjenengan sedaya mugi-mugi penganten kekalih saestu saged dados keluarga ingkang atut runtut bagya mulya ugi enggal pinaringan putra napa putri ingkang soleh solehah bekti dumateng tiang sepuh kekalih saged migunani tumraping nusa bangsa lan agaminipun sahingga saestu saged bangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah Allahumma amin. Para rawuh ingkang satu kinurmatan dening angka 3 Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian ngaturaken agunging panuwun dumateng sanakadang tangga tepalih mitra pitepangan ingkang sampun kersa paring pambiyantu arupi napa kemawon wiwit ngantos dumugi pungkasanipun pepanggihan wonten ing ari kalenggan punika pramila Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian boten saged caos piwales punapa-punapa sih kadarman panjenengan sedaya hanamung kasumanggaken wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala mugi saged dados amal kesaenan panjenengan sedaya. Para rawuh ingkang satu kinurmatan, dene ingkang salajengipun Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian saestu nglenggana mbok bilanginipun nampi rawuh panjenengan sedaya kirang gupuh aruh lungguh dalasan suguh sedaya kirang jumbuh
wonten ing ngarsanipun para pinisepuh sumrambahipun para ingkang sami rawuh pramila Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian nyuwun agunging samudra pangaksama lan mbok bilih dicara samangke sampun paripurna pramila Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian miwah sedaya para paraga pahargyan namung saged ngaturaken wilujeng kondur mugi saged manggih basuki ing margi raharja ing marga miwah rahayu ingkang tinemu. Para rawuh ingkang satu kiromatan mbok bilih mekaten lan semanten megah atur saking Bapak Anan Yuryanto sarjana ekonomi sekalian kula ingkang kadhawuhan matur kathah lepatipun kula tansah nglenggana nyuwun agunging samudra pangaksama ing wasana wektu alang kula sholakaken dumateng sederek pambiwara billahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.